Kalajengaken kalau dalam samangki amidhangetaken wonten dawuh sabda Tamaidha Hasanah ingkang badhe kawentar dinipun Gus Karebet Sudarsono Wijaya saking Jamiah Salat Lampis Abang Kitha Blitar. Ingkang menika dumateng Gus Karebet Sudarsono kasuwanggaaken. Matur suwun kopinipun. Malang niku adem ya, Bu. Nggih. Nek siang di Tasik asrep. Sowek. Nek asrep cocoknya apa biasanya? Kopi. Secangkir kopi sejuta solusi. Tasik semangat Ibu. Tasik semangat Bapak. Nggih, dalem nggih tepi-tepi saking Blitar. Mriki nggih napa malih ketularan basane wong Malang, Mbah. Dulu-dulu datang kinase Malang. Nggih. Ya napa nggih? Blitar. Iya nggih, nek mriko ngaten, Bu. Nek mriki iya lah. Alhamdulillah pun bilang sekewaras pun semangat Ibu. Mungkin boten usah dangu-dangu. Boten usah kakan dalil tarik-tarik sak mangkin panjenengan rawuh teng mriki menika majelis dengan harapan boten butuh tiyang kuwatah kebak ing sasana boten. Nah, nanging sak mangkin mugi-mugi saged wonten ingkang dipun astapundur dalam arti menika sedikit kita itu bertolakul ilmi sami-sami sesarengan wonten menika majelis mungkin mbok bilih adicara dalu menika minangka wasilah kula panjenengan sami anggenipun menjalin
hubungan silaturahmi ukhuwah Islamiyah ingkang sae didini wa dunya wal akhirah pinanggih wonten astanipun Allah taala dipanginaken swarga jatinipun Gusti Allah mangke panggih kali panjenengan alhamdulillah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pokok sak mangkin panjenengan kula mboten butuh mbok kula niku tiyang setunggal til nggih ngeten iki, tiyang kalih til nggih ngeten iki, tiyang kuwatah tol nggih ngeten niki nggih. Dados mboten enten bentene. Nggih, sak lapangan pun biasa. Mboten enten kalih Mbah Bejo tok nggih semangat ngeten iki. Amargi niku mau ngaten Bu, kula niku remen napa malih panjenengan menika priyantun Malang khususipun si pundi niki Girimoyo nggih. Napa malih Bapak Lurah niku kadang kinasih kula nggih, kiai kula nggih, guru kawula. Weh Pak Pelion napa? Malih melok. Kene undune ya sik rangah-rangah tetep. Sallallahu Nabi Muhammad. Yes, tahun nang kemawon Bapak Priyono, Bapak Jafar, Pak Dokter menika alhamdulillah. Pokok bakune kula suwun panjenengan sak mangkin semangat kemawon. Kula mboten nate tarik-tarik kuwatah muni ning titik sing diadai. Kedhit tapi diadai sak montol-montol ibarate niku gombyokane seng magnesium utawa Zn utawi Al aluminium tapi mau titik tapi mutiara utawa berlian niku lebih ingkang panjenengan gembel kundur mangke asta kundur mangke mugi-mugi manfaat ingkang kula harapaken ngoten. Tetap semangat nggih. Yo enten sing ngangop sedep. Layak kesuwun nyobae makku apa. Ya alhamdulillah. Bawa semangat. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi mujahidin tahirin amma ba'd. Ingkang kula hormati kakang dinasih kawula nggih Bapak kawula piyambak nggih menika ingkang magugati Shahibul Hajat dalu menika Bapak Haji Nanang Edi Supramono adalah ibu sekeluarga ingkang kawula takdimi ingkang kawula taati Romo Yai, Ibu Nyai, sesepuh bini sepuh, aji sepuh. Wabil khususipun kadang kinasih anggih Bapak kawula, nggih guru kula, Bapak Kepala Desa Girimoyo, Bapak Jafar Priyanto, adalah Ibu Sarimbit ingkang kawula tresnani, ugi ingkang kawula hormati bapak-bapak, tokoh agama, tokoh masyarakat, ibu-ibu ketua fatayat muslimat beserta anggotanya sing ayu-ayu dewi jilbabe pewadang ijo-ijo ijone gak gelem tuwek mbah ijone no niku nek nem napa fatayat napa muslimat Bu oh sing nem niku muslimat sing sepuh fatayat ngono seragame no kalian seragam coklat-coklat ini apa Bu? Mari Pak. Kalau kita naik poluan layak ulek-uleknya mentok apa gitu kan kalian ibu-ibu bapak-bapak yang berusaha kalau sebatakan setunggal pokok setunggal ikan dipermuliakan Allah Ta'ala ikan Allah tresnani yang hadir pada majelis sepindah monggo sareng-sareng kita panjatakan puji syukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala biqaulina alhamdulillahi rabbil alamin.
amargi kula panjenengan sami tansah pikantuk dalu menika kekuatan kesempatan ingkang boten kesupen, ingkang berharga, boten sanes, boten klintu, namung kesehatan. Alhamdulillah. Saestenipun boten kesuwen Bapak Ibu, sareng-sareng kula panjenengan sami panjetaken utawa aturaken sholawat salam datang Nabi Agung kula panjenengan sami sedayanipun Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi kita sedaya tansah wonten pituladanipun uswatun hasanah. Amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu, dalu menika kawula sak rombongan saking keluarga besar Saridut ingkang mijil saking Padepokan Kelampis Abang. Napa kok dipun wastani Kelampis Abang? Niku sakjane minangka nami tawadhu, boten kementus basane Jawane Bapak Lurah tawadhu menika nggih. Dadose Kelampis niku panggonane Semar Semu Ismaya. Sapa ngerti asma niku Gusti Allah. Ngaten nggih. Dadose biasane semu iku ireng, mangkane Kelampis ireng. Lah niki mulare abangan tok niki sakjane ketune nggih abang. Nggih saking rang-rangan mbok pilih sak mangke rawuh kawula sak rombongan wonten kirang nyeceki manah panjenengan kelatur duga napa sikap napa kemawon kawula sak rombongan nyuwun gungipun pangaksami ditampi Pak Bu nggih. Kawula sak rombongan meskipun wonten dalem ruangan niki boten ten lapangan, tapi raosipun ten manah niku bungah ayem jenjem pinanggih panjenengan niku. Amargi napa? Amargi hijrah kalbu. Hijrah niku lunga kalbu atine. Kalbu niku ati kula sak rombongan niku lunga ten jenengan sedaya. Dan niata rasane kaya ngopo? Dados praupan utawi ulat utawi lelat dari segi leladi, lelaku, cara menanggapi, cara seumeh senyum panjenengan semangat niku menggambarkan rasa katresnane kula panjenengan sami niku ketinggal. Oh iki seneng atine, oh iki cuwo atine, iki ditampa nggih laire nggih batine. Sakniki kan kuatah usume gayane guyu tapi jerone nyebek. Nggih mboten. Tapi teng mriki mboten. Bapak nggih murah senyum. Ibu nggih wis semowangan tok. Adicara nek dereng mantep ora kudu nguyu, kudu misih mboten. Alhamdulillah. Lho nggih niku namung tanda-tanda. Tanda napa inna huda Allah. Inna sak temene iki huda iku pituduh. Gusti Allah sing damel kula panjenengan sami niku pun kei hidayah. Nek boten keranten hidayah Gusti Allah panjenengan mesti boten kraos, boten sudi. Wah, boten kagungan kersa. Nah niki spiritual niki kula jelasne bedane rasa kali kersa. Ngoten. Sakniki niku kuat Bapak Ibu. Nggih, kuwakan royoan dalil sing boten kena diudhek namung Al-Qur'anul Karim amargi menika ketentuan firmanipun Gusti kula panjenengan sami. Anggenipun napa? Dados paugeran, dados gocekan supaya boten kinten mayang mentoleng. Anggenipun qadarullah diperjalankan wonten donya menika. Sing digoleki napa? Manfaat munggelian, nek mangan nggih munggelian, gawe senenge atine liyan. Kawula sak rombongan boten purun kok ngergani saes iki rombongan sholawat Kelampis Abang Saridut kudu sakmene nggih boten nate. Iki ngundang iki kudu antri liwat nopo manajemen nggih boten nate, damel YouTube nggih boten nate. Kawula kate Sudarsono ingkang mijil saking Jombang Tebu Ireng. Batus upo golek dulur ten kene Blitar. Akhiripun dipun paringi wasilah adicara dalu menika untuk disambung rasanipun kalian panjenengan sami. Iki lho Raubun al-Junudun. Roh ngono bakal golek golongan. Golongannya sing piye? Nek wonge apik biasa seneng karo wong apik. Nek wonge kemayu niku nek awon wong sing gak kemayu nggih mboten seneng. Nggih mboten.
Lho nggih, nek wong sombong, nek iki kancane enggak sombong, mboten seneng delok wong sombong, mesti ngedok. Lah niki jenengan ini kraos, niki sumeh, kepingin libur panjenengan Arab digarap Jawa digowo. Nggih, Gusti Allah ku reno-reno, orang itu basa Arab. Bagaimana kalau orang itu akeh kan apal Quran hadis seneng ngafir karena sing ngoten niku. Mengko dawuh niku sirane Gusti Saestu niku tumus tidak ada, dan saya yakin boten wonten nek warga Agung Girimoyo menika berpatokan untuk mengenal jati diri nih Gusti Allah dengan apal kitab, dengan pinter lafate, tetapi boten ngerti tafsir maknane, alias niku mung syariat tok gak ngerti hakikate tujuan sing tak tenane, gampang maidu tanggane, gampang ngenyek koncone ngremehno kang liyane. Dipacaki bathuke ngapal kaya silite kethek. Lho nggih kuwa pamahe itu pun kathah sak menika boten kena. Bagaimana Gusti Allah niku nek kudu dikenali gawe lafate kudu bener. Apa-apane nek gak ngene gak duwe kemakmuran sing penting enek niat untuk belajar. Mergo belajar hukumnya wajib fardhu ala musliman wa muslimah. Tolabul ilmi minal mahdi ila lahdi. Utlubul ilma walau bisin. Niki mau golek ngelmu mboten kiai ning ustaz iki Gusti panjenengan pun Mas nggih monggo, Cak nggih monggo, Kang monggo, mboten teng mriku. Amargi pangkat derajat donya brana mboten damel ukurane kula panjenengan sak mangkin. Sampun pinanggih kullu nafsin dha'iqatul maut. Lah dalu niki hubungane kalian menika dipun paringi serat undangan kalian Bapak Haji Anan saperlu napa dalu menika minanggani panti asuhan keluarga besar ngundang panjenengan amanah bundani menika nggih menika dalam rangka haul sesepuh. Nah mungkin kula jelas nih haul ki apa, tujuane apa, hikmahe apa, wajibe napa, tek terusep kundur. Setuju Bu? Tepuk niku biasanya pun nopo ngerti spiritual. Nopo to jane spiritual menika itu sangat erat dan syarat dengan peringatan haul menika. Nggih. Nah niki yang dipun haul dipun hauli aja menika sesepuh yang sepah khususipun Bapak anak sekeluarga Ibu Hajah Sri Mandayati, Ibu Hajah Lilik Dewi Alia, Bapak Haji Abdul Hamid, Mbah Soleh, Mbah Subinah, Mbah Kiai Nahrawi, Mbah Siti Habibah, Mbah Haji Nuruddin, Mbah Siti Khadijah, Mbah Haji Karto Prawiro, Mbah Kalimah, Mbah Kasangari, Mbah Yami, mugi-mugi yo para leluhur keluarga agung Bapak Haji Anang ingkang kasebat kala wau pinanggih angin pun yarjuli ko Allah utawi yarjuli ko Arabi, yarjuli ko Arab ibu nggih ko pinanggih Rabbi pangerane. Yang kasebat kala wau mugi-mugi wonten astanipun Gusti Allah biadikal khair kebagusane napa sing gake Gusti Allah diparingi swargane Gusti Allah kados napa rupane niku sirullah mboten enten sing ngertos ditungakno mawon sing apik sing penting ketampi dening astane Gusti Allah taala amin ya rabbal alamin. Lahumul Fatihah. Ya Rabbi Allah saya mustaqim. Allah. Amin ya Rahman. Bapak Ibu para rawuh, haul itu dari segi apa? Yang pertama hakikat niku artos satenane niku nggih. Makanya jenengan nek napa niku nek yakinkan nek ngaturi napa sumpah bila hakikat lho aku iki ngomong tenanan lho wis muni hak niku nggih artine pun tenanan. Syariat rekod hakikat makrifat sing sak tenane.
Nek matur supaya dipercaya, sumpah lo yu bilahi hak, aku itu orang ngomong adu-adu, aku ini ngomong tenanan gak niat piye-piye lo yu. Lho ngaten niku. Ternyata hak itu maknane sing sak tenane. Qaul niku dari bahasa Arab. Artosipun tahu nek dijangkepaken sesuai dengan adicara dalu menika adalah peringatan genap setahun dari para pendahulu sesepuh yang sampun sumari terhitung dari keblake cara malangane. Ngaten nggih, Mbak? Dari keblakane. Ngaten. Lho nggih. Lajeng Nabi niku napa nggih? Sedo. Kok mboten ate dikauli? Lho, lah ya napa mboten pantes wong Nabi pun istimewa pilihan Gusti Allah damel panutan. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Uswah niku pitulodo kasana becik. Nek menapa wis dadi contoh digawe awake dhewe kok dipatek-patekne ya apa sih nggih mboten sopan. Nggih. Lah Nur Muhammad itu masih bisa dan hidup Muhammad itu kalau bisa itu sehidup-hidupnya wonten manah panjenengan sami kalian manah kula piyambak niki. Nalika kapan uripe Nur Muhammad Gusti Allah sing diciptakno ket bebatan ibu langit sak isine malaikat kelawan sak piturutipun wonten Nur Muhammad. Jangan sampai mati nggak ada niku yang mulia. Diparingi pioner utawa contoh jeung Nabi supaya awake dhewe kanggo nandur menika. Napa Bu? Pak mok gampang. Isine niku namung papat ning nek ngecakne niku angel. Isine ming angel supaya napa? Tuntutane nek angel ikhtiar dan ikhtiar. Ikhtiar niku ngupaya usaha ikhtiar niku ngati-ngati jroning laku dalam kita diqaddarullah. Niki adalah momen yang luar biasa, dalam rangka peringatan haul. Hukum itu ya termasuk sunnah. Dan sebabnya nopo menurut riwayat Al-Waqidi kalian Abi bin Syaibah niku nggih nyariosaken dening panjenenganipun yang Nabi menika napa Bu? Nggih nate ngaten iki. Nalika ditinggal sedo syuhada pimpinan perang ingkang dipun tresnane gugur dalam medan perang saking tresnane diperingati lah, dikirimi doa, diterokno awake dhewe, kirim leluhur. Yasin, tahlil, istighosah dan sebagainya dengan harapan nopo sing digawa niku mboten donyane pangkate nggih napa nggih? Lho nggih mboten penting pangkat donya. Derajat niku namung dunia, tetapi sebuah ukuran kula panjenengan sami di hadapan Allah adalah amal dan keimanan kita. Napa sing mboten putus? Sampun disebutaken dieling-eling nika amal jariah jenengan. Sedekah jariah niku ilmu sing manfaat, khairun nas anfa'uhum linnas, sing manfaat munggo kancane padha-padha umat manungsane tanggane sahabate sedulure. Ilmu sing manfaat niku makanya betul-betul penting. Bergaul pun juga demikian, ini menunjukkan bahwa malam ini Bapak Haji Anang pun panjenengan dipun rawuhne teng mriki pun mau warem nek nyurakapi ya Allah pun dibelehno wedhus sapi pentol bakso jan sak mene-mene alhamdulillah Bu nika buku sing gambar sinten Bu Lurah Girimoyo nek delok pentole sing duwe Pak Priyanto aji ning diri pribadi mong kumanto engkadaling lagi aji ning diri ku duduk bondone kumanto apa carane guneman carane mensikapi iki adu-adu kok berita aku seneng atiku iki nek tak dadekno dulu ojo dianggap sepele nyatane gede pikunane guneman itu sepele tapi bisa mengakibatkan sesuatu yang runtik apabila salah dalam kita bergaul. Nggih napa nggih nek gak ngati-ngati lambe napa Bu lambe niku ngati-ngati berbahaya
sesangga maneh pergaulan seduluran Girimoyo ora cukup pangkat sarta bondo pinangka jam kepisah serawungan kudu sing waspa Gomi gorong pak, oh, nggih bareng nggih, gomi begitu soalnya barengannya megawannya. Pinangka jam kepisah serawungan kudu sing waspa. Tepuk tangan dulu mana ya Allah, dan banget. Masuk malam di adem kan, rasanya ya anget. Buatan sekedar dengan kulo panjenengan saya dikempalaken menika, buatan sekedar lumpuk-lumpuk, diundang sing dipikir namung guline pentole Pak Anang buatan, wis pentole ben diurusi Bu Anang. Dhewe ngurusi ilmu sing manfaat ngeten nggih. Tetapi ada momen penting pada malam hari ini, napa Bu tibake spiritual nggih. Lah spiritual menika napa Bu? Spiritual Pak menika niku artosipun nyambung rasane atine awake dhewe, rasa karsane awake dhewe tumrap alam sekitar. Minangka alam sekitar menika manifestasi enake Gusti Allah. Islam itu adalah agama yang terakhir, bukan agama yang membenarkan tapi menyempurnakan. Bukan berarti kalau menyempurnakan, bukan berarti agama sebelumnya itu salah. Innallaha ala kulli syai'in qadir. Inna Gusti Allah iku sak temene iku gambar sangu barang iku rono. Nggih. Sapa kersane Gusti Allah niku kudu dipengerteni. Nek sugih maklum iso wong, nek wong iso karo nek alam nanti jenenge spirituale panjenengan, batine, kolbune panjenengan niku urip. Nek wis urip iso kenal sing gawe urip sapa Gusti Allah. Ternyata Gusti Allah niku sing gawe bumi, langit, donya saisine. Rabbus samawati wa ma fil ardi yuhyi wa yumitu. Sing gawe langit kabeh iki lho, wa ma fil ardi wa kelawan fil ardi donya saisine. Yuhyi sing kuso nguripi kaya kembang ngeten iki. Wa kelawan yumauti, yo mateni barang. Gusti Allah ki napa nggih? Gusti Allah iku ora mau nguripi ning yo mateni. Mumpung tasih urip, kita mari mengenal sapa satenane pangeran iki. Ora sing pangeran iku tek wong sing pinter ngaji tok, wong sugih tok iso wae sembarang tok. Nggih napa nggih? Mergo ngerti jenenge agama. Hakikatnya itu minangka sarana. Lho nggih, agama iku iso dadi ageman nek digawe sak isine padha karo kotang. Kotang niku nek gak digawe ya mung kotang, nek digawe kok. Lah, kopiah nek digawe nek boten didamel nggih kopiah, nek didamel kopiahan. Nggih ya. Nggih, kudung nek digledakne napa Bu? Kudung nek didamel gawe namine kudungan. Agama ya mung agama. Nek didamel namine baru jadi agem. Lah napa isine sing diagem? Siji perintah, nomor loro larangan. Iso moga ale sapa diagem hakimin sing dadi hakim ben pangeran. Ora usah biji kancane tanggane. Latal misu ambusaku. Wong guneman ngono padha karo nek gunem eleke wong padha karo ora krasa duduhne eleke awake dhewe. Lho, pokok tujuane apik wis ditampa sing apik wae. Alhamdulillah wong isane ngono tujuane apik digawe husnudzon aja sampai suudon. Sing iso genahne wong pangeran melalui hidayahnya dalam rangka ngenteni sing diarani mukasyafah. Arab di dalam berkholwat nyambung ke rasa hati neneng ngasane Gusti Allah Ta'ala. Nggih ta nggih. Nggih, nek penak ngoten niku pikirane ora ruwet, ora gampang ruwet. Mutiara Nasaibul Ibad nomor 4 sing kumantel ning jasad kula panjenengan sami. Nggih wonten nika sing penting riskan dilanggar oleh ibu-ibu khususnya yaiku apa amal soleh.
akli adiyat haya amal soleh. Yang terakhir ini sing bahaya. Amal soleh itu akan luntur semuanya, akan tidak ada artinya apabila al-ghibah itu amal soleh. Panjenengan gibah, rasan-rasan, ngenyek uang, remeh no uang, rumongso pinter ngaji dewe, lakone api dewe, suki dewe, ayu dewe, api dewe. Kamu kok kabeh niku gawenane Gusti ben atine ayo monggo dikenali Gusti Allah. Ternyata Gusti Allah itu ada bersama kita dalam maqam la ilaha illallah. Nek wali syariat la ilaha illallah huwa niku dia Gusti Allah panjenenganipun wis kenal meskipun nek adoh kono ya dikenal kudu dihakikati dadi la ilaha illa anta tapi luwih cedhak nggih luwih cedhak la ilaha illallah ana pangeran kejaba anta panjenengan Gusti nalika salat panjenengan nyebut panjenengan nalika ndonga nyebut panjenengan wis sing akeh mau sambat tok nggih napa nggih walah Gusti nek pas wayahe duwe rezeki bojone oleh bayaran akeh atur suwun gak duwe gak tau gelem isu-isu tangi ora kram diparingi ora anyang-anyangen ya ora tau muni alhamdulillah kena alangan titik masa Allah sambat terus baca wa ta'udzu nikmat Allah la tuhsuha lawan panjenengan ngitung awake dhewe nggih kula barang niku nek ngitung belum ngitung ta'udzu nikmat Allah nikmate sapa Gusti Allah la tuhsuha ora kena dihitung saking kathah wis ora perlu julak jaluk Gusti Allah niku innallaha alimun halim. Gusti Allah itu tibake mun ngerti obah musik apa sing dirasakne. Panjenengan merengut niku lho, ora usah nyelatu bapake ndak saguneman. Bapake pun ngerti. Wah iki metu becocok mbok niki kira-kira blonjone kurang, gitu. Ngene. Napa to Bu Pak spiritual sing digawe rasa karsa? Bedane napa rasa kalian karsa? Nek rasane perasaan pemikiran. Amargi pikiran ambek ati niku mboten sami. Pikiran kali akal panggone ten mriki nggih napa mboten? Nggih. Coba tak pikiran ngene. Coba tak angen-angen kok sedih hatiku. No ati, mesti jenengan gak krasa nebak napa Bu? Ayu kalifullahu nafsan illa wus'aha. Gusti Allah gawe awake dhewe iku sembuaran penderitaan sandungan Sleman gawe kanula. Wis diukur bareng kemampuane. Yakin? Yakin Bu nggih? Yakin. Wis diriwangi ngaji saisane gak iso yo belajar utlubul ilma wal bisi mutiu ilmu tingare ado negeri Cina tolabul ilmi minal mahdi ila lahdi mutiu ilmu teko garbo ibu lahir ceprot ila tepekane lahdi liyang lahat mergone nopo alasane kok wonten ayat menika mergine ben-ben-boten awake dhewe dadi wong sing pinunjul mbek awake dhewe dadi wong sing sombong kudu dipateni nafsu kesombongan itu rasa spiritual digawe manfaate haul iku apa tujuane iku apa dingerteni atine ngoten kula cepet nih niki supaya jenengan niku cepet tapi sing digembol wonten tujuane haul iku oleh sabar sing berharga ora usah angel-angel pun belajar neriman tok niku pun jos neriman mung matur suwun ora kakek njaluk Gusti Allah pun paham kali karepe ubah musik innahu wasamiul basir ini nasabane Gusti Allah wis moho mirangke basirun pun moho mirsani nggih wis ora kudu dendeng kodol pripun paham sedih hatine wis jerene buka Quran niku asline kangge nyelimur syukur-syukur dipun goleki arti maknane napa nek mboten kan mboten anu nggih dinikmati aluntan dan lantunannya mergi Al-Qur'an iku kotil lho jarene Mas Yudi kalam kotil niku lak wonten nak nene niku nggih to sak pinten niku jajal niku nggih sareng-sareng kali kula dieling-eling niku Bu kalamun qadimula sarang yumalu yamaku panaza angkoni wafiwale bihe
kang kote gak bosen mak yen dirungokke kang suci saka pangucap tumindak uga karepe srana Quran nyuwun kuwarasan adoh balat nyuwun nur Al-Quran kang dadi pitutuh ati nalika bingung lan bimbang kalamun kadimulai manut samau Papa parimono nangitan parane namplaki dawuh ibu bapak iterono mangan mbak ngasake Gusti lamun kadimulai manut samau Nabi Muhammad. Kula tutup yang sambutan. Setuju Bunda. Sabar Bapak. Sanggup yen semua. Niku wau nguripi atine mergo sing diarepe diuripne iku rasane. Wong niku wis kenal Gusti Allah. Akhire wong nek kenalan niku napa Bu tepangaken, Mbak? Tepangaken asmane sinten sing ditekon jenenge Asma. Asma ismi. Panjenengan mbok napa buka napa ayat napa mesti Bismillahirrahmanirrahim. Mbak Ainul wonge. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Loh, pakai bismillah. Nek diateni wis gak usah ngaji akeh-akeh dhisik. Bismillah tok niku nang ati jan tepak. Bismillah menyambut kamu jenenge Gusti Allah. Asmane iku ana 99 dalam mewujudkan adalah sebuah sifat-sifatnya di pakemne nang Asmaul Husna. Lah Gusti Allah nek pakemne ten pundi gampang mok loro niku lho dicakne dincemno nek atine manah kula panjenengan sami cukup. Asmane Gusti Allah sing disebutne awake dhewe bendina niku wae. Nggih, dengan innama amalu binniyati awal dengan bismillahirrahman kang maha welas lawan rahim maha asih. Ndi nek wong kok ndelok wong niku seneng melok bungah atine. Ndi nek wong ndelok wong susah atine melok prihatin. Pun boten kelintu. Niku pun jelas pun kanggonan Gusti Allah sudah menyatu dengan Gusti Allah. Alhamdulillah. Contohnya buatan ada togi jenengan ini tok. Nggih. Mungkin untuk ngoten dudune atine iku sudah mendapatkan cahaya nurnya Muhammad. Wis disanding Gusti Allah karo bapake, andap asor tawaduk nek masalah guneman disampaikan dengan halusnya. Karena apa? Kalau sudah kita tuh menyatu dengan pangeran sing gawe jagat niki, enek makhluk hidup niku duwe mesakno. Niki waune nggih mboten metu kembange. Keranten enek sing nguripi, berarti ini adalah manifestasi utawa wujud enek Gusti.
Apa wae niku damel srana wasilah dalam mengenal Gusti Pangeran. Belajari awake dhewe dadi kun telung pesene. Kun indallahi khairun nas. Dadi nek tumindak napa mawon iku didasari niate mung krana pangeran gak pengin diruhi Gusti Allah. Kun indah nafsi syarun nas dadi wong sing paling elek dhewe mung gawe awake dhewe ben gak dadi wong sombong. Nggih mboten. Kun indah nafsi rajulan minnas. Dadi wong nek biasa wae, ya sak lumrahe wong kumpul kancane amrih iki pantese piye menungsane manungsa ngajeni wong ngerti akhlak bare adab. Bedane napa Bu akhlak kali adab? Niku kata sing salah kaprah. Nek akhlak kali adab ya wong lan duwe adab. Oh, adab niku kangge awake dhewe ning jero, adab berdoa, adab makan, adab mandi ngoten. Tapi nek kangge tiyang diakmal fi'iliyah kepada orang itu namanya akhlak. Ngoten nggih bedane nggih. Diring-eling nggih. Wah, nek berdikasa ku lan duwe adab mboten ngoten niku. Adab itu untuk diri kita sendiri. Innallaha aliman halimah. Jadi ini adab itu diri kita sendiri. Gak perlu diketokno wong wis digawe pelajaran, digawe ngelatih awake. Karena apa? Segala pandangannya masih ayahe abai. Niku nek wonten pancarane Nur Muhammad nek nyanding kali Gusti Allah niku tansah nyebut atine wis zikrullah disirnya wiji nang kursi kabeh dumati sing dari ma'rifatullah la ilaha illa anta ora ana pangeran kejaba ingsun wis manunggal kalbune sifat Gusti Allah dicakne saisane dibelajari makna spiritual hati sing ngateni apa sing dirasani wong awake dhewe kudu iso ngrasani. Nek aku ngene ndane to rasane kaya ngene atine. Nek wong gelem ngoten insyaallah ngomong nggih gawe tata aturan boten gampang nyinggung manahe liyan. Mergine napa ngompak manuk mung duwe awake dhewe. Sallallahu alaihi Muhammad. Iku baru kok kenal Gusti Allah mergo nyanding. Sing disanding barang apik mosok awake dhewe ngecakno barang sing elek mboten mungkin. Nek barang sing dicakne iku perintah Quran iku mok siji, nek loro ajaran siji perintah loro larangan. Mok perintah apik-apik tok mosok ya sing elek dicakne. Belajar sak bisane, sak mampune, sak titahe kalau noto atine insyaallah pikantuk rahmat Gusti Allah. Alhamdulillah. Ngoten niku lho Bu nggih. Jadi salajengipun anggih menika manfaate niku tujuane utawa hikmahe ditemesit mriki. Tujuan haul menika sebagai sarana utawa media dalam mendoakan ahli kubur utawa napa almarhum ingkang sampun sumari supados diampuni Bu. Nyadari awake dhewe iso Bu bakale ninggalke donya berpisah dengan boten hanya jasad dan rohnya. Asale roh yo balik ning roh. Dan ini nek kula tekone mula lan innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Napa niku maknane Bu? Sangan para Gusti Allah balik ning Gusti Allah. Dan nek digawe iming-iming supaya digawe semangat untuk beribadah awake dhewe nglakoni sing apik supaya napa pikantuk rahmat sing diarani swarga. Lah swarga iki sing piye? Wis ora usah juru-juru pokoke swarga niku keapiane Gusti Allah gak usah dibayangno. Penting awake dhewe cita-citane yarju liqa Allah, yarju liqa Rabbi. Ayo padha arep-arep balik ing astane pangeran, balik alam ajali, alam rohani. Terus bertemunya sel telur dan sperma terjadi pembuahannya alam rohim atau alam rahim. Awake dhewe dadi punang jabang bayi metu ning alam mijil ning ngene alam donya. Niku mijil gendine nek maca pat enek 11 sampai terakhir pangkur ning pucung niku nggih mboten oleh ngelone Jawa niku bid'ah dan lain sebagainya. Kudu sugih maklum ngenali Gusti Allah kira lara 1000 mergo. Nek jenengan minallah ala kulli syai'in qadir niku paham mboten gampang maido tanggane kancane. Enak, walah tibake kethek iki mangane karo sikile pun pantes luwes nggih napa nggih. Oh iku manuk makem kalian cucuke ya mboten kleru. Kethek karo sikile ya ndak apa-apa. Lah nek gajah karo irunge ya wis pas ya lumrahe ngoten niku.
itu kita aplikasikan dalam kehidupan sehari-hari. Maka insya Allah wong ibadah, gerombolan organisasi, bah wong dolan, bah wong pamer niku ditampa dengan atine legowo, api, penak, ora gampang tersinggung, gak gampang korek, akhirnya atine adem. Linuriya min ayatina. Nek kita nggak berspiritual nguripno batine. Wah, enek Gusti Allah ku koyo ngene. Kembang iki nek gelem ditata iki warna-warna iki ditata keserasiane nang mripat kok ya penak. Bobo aji nek nata ya Allah. Akhirnya jenengan gumun muncul subhanallah. Itu berarti niki sebagai wasilah untuk kita mendekatkan diri kita dan mengenal Gusti Allah. Lewat nopo batine rasa karsa. Bu, nek rasa niku kopi niku nek wedang kopi niku lho Bu, wedang kopi ngeten iki lho. Wedang kopi niku isine kan bubuk toya panas kalian gendis. Nggih. Umpami mboten nate gendis, niku rasane pripun Bu? Pahit. Pahit. Nah, niku jenengan kan mboten pengen namung jawab pahit. Dengan apa? Intuisi, dengan pemikiran, dengan logika, dengan nalar, niku dengan perasaan, niku sing diwastani rasa. Yang kedua, Bu, umpami ya jenengan iki rawuh jabatan nang mriki Bu. Jam 6 ngersakaken ngunjuk napa Bu? Kopi. Berarti jenengan jawab kopi wis mbayangne iki kok nek diaturi mesti tak seruput, iki kok tak kuasai, tak incipi nggih napa nggih? Mangga nek masane nek kirana Jawa nih ngersakaken napa itulah rasa sing ditumpangi nafsu keinginan sing diarani karsa. Bedane pun ngetos nggih, rasa kali karsa. Nek rasa teng mriki karsa diateni karo nafsune. Referensi nguripno batine, ngiling-ngiling zaman biyen haul. Maknane haul nggih teng mriku wau sebagai ibrah, sebagai tazkirah. Yo. Apa sing kena dijukuk diambil makna sisi yang terbaik. Apa sing kena dijukuk utawa dijukuk maknane. Nomor 2 termasuk ibrah niku wau yaitu mentauladani kebaikan. Mbaya awake dhewe sesepuhe Bapak Haji Nanang menika Ibu Hajah biyen iki lho, watake iki. Apik kena gawe contoh. Wis tenanan, wis wonge iki wis sabar. Delok ta, akhire iso ninggali sing koyo ngene iki anak-anake. Mboten namung bandane keilmuane, tetapi carane akhlak adabe untuk diturunkan kepada anak cucu keturunan. Sing kena jenengan contoh iku spiritualnya digawe atine diateni. Oh iki manfaate haul iki ngoten niku, manfaate haul ibu nggih. Oh kae bisa Pak Mbah Soleh. Mbah Soleh iku tegas, bendera kerem tapi tegas. Ora goleki salahe anake, gak goleki salahe putuhe. Contonen mbahmu ngono lho. Niku dieling-eling sebagai makano haul genap 1 tahun biasanya ning desa jenenge pengeling. Bukan ngelingi geblake tok, sing dieling adalah sebuah ibrah. Sesuatu sing dikena ditauladani, sing kena dicontoh, sing kena digethok tularke nangane putra putri wayah panjenengan sami dijukuk apike. Oh, mulai dari Mbah Kalimah piye dijukuk apike ndak mawon, sing eleke mboten usah. Niku pomong awake dhewe cek urip, monggo ayo nguripi urip. Monggo nguripi urip. Insyaallah amin pun yarju li rabbi. Kula panjenengan mangke sak mangken dipun panjenengaken utawi tampi pinangkin Allah Subhanahu wa taala. Sing nomor 3 tujuane haul angge itu sebagai pengingat kematian. Utawi napa sing dipun mestani Bu? Pengingat awake dhewe bakal kulo nasda kemat menika lho bakal kapundhut kabeh. Muga-muga insyaallah sing rawuh wonten mereka majelis bapak-bapak ibu-ibu kula ndongaaken bismillah kanthi manah penggalih kawula paling dalem paling tulus ikhlas mugi panjenengan panjang yuswa amin dipun luperaken ya fatahu ya rojak dibukane rezeki panjenengan sami
sak keluarganipun panjenengan, sak putra-putri panjenengan tansah pikantuk pitutuh Gusti Allah taala. Dipun lindungi sak keluarga panjenengan sedayanipun Bu. Dunya kelawan akhirat selamat wekah sanipun selamat alhamdulillah. Sing perlu diingat dari tazkirah utawa peringatan kematian niku napa pomong wasit uduk bolak-balik kula matur pompong urip sing urip niku napa manfaat munggo liyan cara ayate niku cara Jawa niki enten Arab digarap Jawane digawa dingerteni apa nek basa Jawa Arabe piye nika kocone manteke utawa kiase arti makna yang selainnya maknanya di mana kita harus tahu supaya napa boten gampang maido kancane walah maksudnya kae ngene urip sing urip carane piye nomor sita dikenali Gusti Allah nika wau Rabbus samawati wa ma fil ardi yuhyi wa yumiitu carane salajengipun ya numpak jaran no penak napa mboten numpak jaran Bu sinten sing nate numpak jaran nek mboten numpak jaran gak duwe kewane nek numpak liyane kula mboten teko mengke mawon monggo numpak ajarane napa kaya jeneng Nabi jere numpak buruk jarang sing roh buruk dikira kewan niku sanepan mantik tafsir buruk niku sikil papat sing awake jaran duwe sayap mabur kangge munggah sing diarani mi'raj manggi Gusti Allah sing sak dodo munggah isine ati leher kepala itu adalah manusia sing membedakan manusia dengan hewan itu hanya kepala atine dodone nggih niku minangka gambaran ora kok gosok numpak buruk numpak akhirnya nek omah pedete bapakne iki Pak ben kaya buruk numpak cincin-cincin ini wasang bulara ayo Pak itu bapaknya orang lain itu buruk itu buka rok mboten ngoten niku jaran sikile papat niku syariat tarekat hakikat makrifat syariat niku aturane piye fikih piye isine fikih niku napa hukum-hukum sejarah keislaman sing didukung dengan spiritual napa nggih pun kula aturi rasa karsane atine diuripne gampang batin sing apik-apik ora mung mikir tok akale tok digawe mergo iso bedakno antarane akal karo pikiran bedane napa akal pikiran akal kanggo milih bapak elek apik ibu elek apik gedhe cilik lemu kuru semok boten iku akal tapi nek pikiran digawe gula mentah ngedukno munggahno coba to pikiran sing sabar to Pak jenengan pikir dhisik aja brusa-brusu dunggane didukne lho ngaten iki lho Pak Bu nggih aja brusa-brusu dunggane didukne dipikir dhisik gorong nyentuh gorong nyinggung gorong ngeneki ati niku afala tatafakkarun afala taqil makanya dibedakne pikiran karo akal ora padha nek emok akal kok gak duwe pikiran niku kewan padha karo niku wau minangka mantake buruk tumpakne jeneng Nabi niku nek pengin manggi ya julik Allah manggi nek Gusti Allah sing liwati langit sapi itu dan sebagainya numpak jaran sikil papat syariat tarekat hakikat makrifat ditarekati diriadoi ditirakati zikir lan lojo nganti lali zikir lan lojo nganti lali zikir la Allah ana seneng salamun lagune sik kuwatah niki
ngerti dzikir kalih wirid. Bedane napa, Bu? Dan ini kita masuk ajarannya syariat atau kata kita marifat. Syariat itu pelajarannya dasarnya hukumnya diimbangi dengan spiritual batine. Jenenge kitabnya biasanya hikam kayak nonton spiritual ati manahku lo panjangan sami dalam rangka menjalankan perintah Gusti Allah nalika dikai urip ning alam dunya. Terus dinyanyi ilmune niki saisane diterima kuno Gusti. Gak jenengan tampi Gusti kula nggih manut nderek mawon. Ben diterima, ben diketokno wong, ben didelok wong, mboten usah, mboten butuh didelok wong. Kun indallahi khairun nas. Mengke atine niki legowo, Pak. Ature ngoten niku, wis bah mau akone mbok biji piye-piye penting aku iki mau niatku belajar, tampa gak tampa, niatku belajar apik mungso bodho Gusti Allah. Sing penting ikhlas. Nggih, mukhlisin min haitsu la yahtasib. Wes samu bareng pokok ikhlas, ora wedi kelangan. Kelangan mboten namung bondo, kelangan kawibawan, kelangan harga diri, kelangan kepercayaan. Saestu niku nggih penting, perlu nopo dibetahne niku latihan betahne niku karena itu dasarnya ikhlas yo ngliwati sabar, tabah. Kudu ngerti, ya kepingin syariatnya torekatnya dinyanyi, wiritan, ngerti, bete wirid karena dzikir bedanya napa Bu? Napa Bu bedanya? Contohnya napa? Akhabul kalami ilallahi arbaun. Pangucap sing disenengi Gusti Allah tibae arbaun ana Pak. Subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illallah, Allah, la hawla wala quwwata illa billah. Arbaun kalam wis ora usah wiritan sing angel-angel nek guru iso ben dikira wong kenthing tak golek sing angel-angel sing cetek-cetek hakikat sing dibendino dinyanyi gak roh. Makane dijenengi kuwi tok Gusti Allah. Wirid niku basa Jawa, dudu basa Al-Qur'an, basa Arab nggih. Wirid niku basa mriko lho Melayu nika lho. Sing artine dibolan baleni. Zikir niku tujuannya kuwi nyebut asmane untuk mendekatkan diri kita dan selalu ingat kepada Allah. Bedane nopo? Nek wirid menika ajek waktu, jumlah dan kerutinan contone bakdo salat, bakdo itikaf. Tasih anu nembe salat kok dereng menten to, Bumin. Anu tasih wiritan bapake saban nggih. Mosok yo anu tasik pikiran mboten enten apa nggih mboten enten namine wiritan tapi sing diunekno diarani wiritan sing diunekno dzikir subhanallah sakniki dzikir niku berzikir ngunekno akabul kalam ilallah contone tok niku bapak liyane monggo sing gampang-gampang dhisik sing disenengi Gusti Allah sik Abdul Kalam ilallahi arbaun sing papat niku wau sik pun mawon kaos angel-angel supaya cedhek karo Gusti Allah. Nek zikir niku sak nggen-nggen jumlahe enggak ditentukan. Karo sepeda motor zikir, karo umbah-umbah zikir, karo masak zikir, karo ngising. Ayo. Karo ngising zikir apa iki? Sallallahu Nabi Muhammad. Iya ngeten niku. Lho saestu niku penting digawe ngobati awake dhewe. Mergo uripe awake dhewe mok telu Bu hakikatnya. Sijine gak dicoba, loro ya dipidana, telu dilulu. Nggih mboten? Dicoba dipidana ya dilulu utawa istidrak. Ujian sedaya niku ujian dicoba ujian. Ujian niku nggih wonten kalih, enek sing ujian enak, enek sing ujian gak enak. Sing gak enak ya melarat, diparingi ora ayu, ora ganteng, diparingi ra tau duwe dhuwit, diparingi bodho. Niku ujian sing gak enak. Napa sing ujian sing enak? Ya bojone ayu, sugih, dhuwite akeh. Niku nggih ujian. Wah,
Makanya hakikatnya Tuhan itu menciptakan sesuatu yang baik, sesuatu yang buruk pun manut tumplek blek ikhlas pun niku enten tujuane. Kanggo napa asal amal sepiro amale kula panjenengan sami kangge napa? Kangge pertimbangan anggenipun mangke sak mangken kondur sing kados sing dipun hauli dalu menika yarjuli ko Allah yarjuli ko Rabbi. Mugi-mugi panjenengan ingkang rawuh wonten menika majelis dalu menika tansah wonten pidhitahe Gusti Allah sehingga sak mangken kapundhut wonten swargane Gusti Allah mongso Gusti Allah sementing ketrame wonten astanipun Allah taala amin ya robbal